اللهم صل عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya Nabi Allah, ya Rasulullah, ya Habiballah, anta sahibu raudhah, anta babullah, anta sahibul Quran, anta sayyidul anam, anta sahibul sunnah, anta sahibul wasilah. Liridho ilah bisyafa'ati rasulillah biniatin solehah wasilah mahabbah rasulillah biwasilati nabiika wa rasulika habibil mustofa muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa duriyatihi minal anbiya'i wal mursalin khususan Nabi Adam wa aminah wa alaihi masalam Nabi Allah Dawud, Nabi Allah Khadir, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Nuh, Nabi Yahya, Nabi Ilyas, Nabi Sulaiman jamil anbiya'i wal mursalin khususan malaikatil muqarrabin Jibril, Mikail, Israel, Israfil, kiraman katibin alaihi masalam sunlah khadirat ruhi mongkar wa nakir rukib atik malik irguan alaihi wassalam sunlah khadirati ruhi kanjeng sultanil awliya sayyidina syekh Abdul Qadir al-Jailani radiyallahu an sunlah khadirati ruhi ashabin nabi kullihim khususan khulafai rasidin khususan nabi bakrin wa umar wa usman wa ali radiyallahu anhum sunlah khadirati ruhi ashabin nabi awliya ilkaromen bi makbaratil bakai wal ma'la sonlah khudrati ruhi suhada uhud son sahabat hamzah sonlah khudrati ruhi awliya inuqaba nujaba abdal autad awliya ilkutub sahabdur rahman sabdul karim sabdur rasul sabdul jarruhi maulah anhum sonlah khudrati ruhi a'imatil arba'ah imam syafi'i imam hanafi imam hanbali imam maliki rahim maulah anhum sonlah khudrati ruhi masyaihi qadiriyah honaksa bandiyah wa jami'i turukil mu'tabaroh jamil awliya itis adil jawiyah ala dibalawutin fi Indonesia awal wa sunan ngambal raden rahmatullah saya malik ibrahim saya maulan ibrahim asmoro kondi saya maghribi sunan giri sunan derajat sunan maulana makhdum ibrahim sunan bunang sunan muryo sunan kudus sunan kalijogo raden said kanjeng sultan batas sunan gunung jati poro pahlawan pahlawan pejuang ahli awliya wari wali magelang sawangan bebak yoso sesepuh poro guru poro kiai telatah di songgantang banyurip alikuburina hadil jamaah baina baikum wa umatina wa umatikum majatina jadikum wa ahlina wa alikum wa limuallimina wa limuallimikum wa masyaikhina wa masyaikhikum alikubur muslimin muslimat la tu'adzib ila yaumil kiamat bisa fa'ati nabika Muhammad ghafarallahu dunubahum wa sadarallahu uyubahum wa yu'li darujatim fil jannah biniatin solehah wasilah mahabbah birul walidin hasil makosidana hadihil jamaah banyu urib gantang sawangan magelang fi makosidi dini wa dunia wal akhirah bibarokati siri lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Uhdina suratal mustaqim. Suratal ladhina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim. Waladhalin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu ala jami'i ni'amihi alladhi anzala alayna bifadlihil karim Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alayna ajma'in amma ba'd.
Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Al-ayah. Al-Qurama, Al-A'iza, Al-Ajila, Umana'u Rasul, Warasatul Anbiya. Habaib, Masyayih, Wal-Ulama, Asatid, Al-Qurama. Sepuh, Bini, Sepuh, Haji, Sepuh, Kasubuhan, Enggang, Rawuh, Sedoyo, Poro-poro Pengasuh, Poro Kiai, Poro Guru, Ilmuwan, Cendekiawan, Rinten kelawan ratri kula wonten santri mantar kitab suci estu kula pundi kula hormati kula bekteni. Utami Pak Kyai Karno uga kiai-kiai senesipun Banyurip Gantang Sawangan Magelang ingkang lenggah. Senaoso mboten kasebut asmo absen setunggal poko setunggal mboten kirangken pun hormat bekti dateng sedaya para kiai. Kula hormati. Pejabat aparat yang terhormat, kalenggah derajat pangkat, ngejak dateng rakyat masyarakat menuju jalan selamat dunia akhirat, amin amin Allahumma. Saking pangemban-pangembating projo Magelang Sawangan Muspika lenggahipun datang Pak Camat ingkang minulya Bapak Dr. Andes Wisnu Argo Budiono MM, Bapak Dan Ramil apunten dan mboten enten tulisanipun asma panjenengan dika, Pak Kapten Mujahidin nggih. Oke. Pak Mantan Dan Ramil ugi datang Pak Kapolsek Pak Dansek Sawangan, kalan sedaya Kantipmas, ugi rencang-rencang Babinsa, dateng sedaya jajaran Muspika, petinggi Gantang, Pak Lurah Kardinal, kok jenengan katok lurah iki, merke iki lho kok iso, Pak Lurah jenengamu iki payu iki. Muga-muga kanthi indin pangestu bebering ilmu, muga-muga pangkat panjenengan dika sedaya dadi pangapura besok dadi pangkating swarga. Amin Allahumma. Dateng ketunggul panitia. Pak Kadus, Bapak Presiden Karno, iki ana Karno meneh kok iki. Iki Karno loro iki. Pak Karno kalawan wong sak desa Banyurip Gantang Sawangan silaturahmi dawakno umur murah sandang pangan rizki. Allahumma nopo kiwala persiapan pirang-pirang dino panggung ombo duri mboten mekira ora tak nggoni wis kadung ditoto tak nggoni nganyuri wong tua. Sorry Mbah Parno keduren panggungi roson sing diolnekno syuting sing dikencerno son-son kabeh sing disewa buntel-buntelan sing didomno kabeh kira-kira entek piro Pak Karno. Muga-muga sedekah ora dadi lempoh ning malah saya tambah bakoh kanggo kerukunan tasakuran pengajian dandan-dandan iman. Semakin banyak yang terbuang, semakin banyak yang akan datang. Rizkine dadi gampang, uripe do tenang, Sawangan Gantang, angsuran iso nyaoro. Lunas, lunas, lunas. Utange do lunas, awake do waras, sandang pangan ora kurangan beras, ngibadahi kudu sing ikhlas. Amin Allahumma. Milo dateng para jamaah pun buka manah angkini pun hijrah pindah teko ngomah bismillah selangkah demi selangkah mireng not ceramah
Kai kiai mau ido hasanah, mugo-mugo kesoan barokah iso dadi tombone mana, tentrem le omah-omah genah anake soleh-soleha, rizkine barokah, entuk jatah ziarah Mekah Madinah. Mugo-mugo do umroh do kaji. Paring ono panjang umur, sehat waras, murah rizki. Sing loro waras entuk tombo mari. Sing ditanggungan, mugo-mugo iso ngelunasi. Mugo-mugo sing utangi wonge lali. Amin. Sampeyan nek menteleng kami, ya Allah Gusti, andeng-andeng kencer mata, jenengan menteleng suwe-suwe kesel ora krasa. Dhuwuren panggung menika manuk gagak notoli uceng, ndangak suwe-suwe kemeng. Kedhuwuren kok iki. Panggung teh eteh-eteh kaya ngene to Pak Karno, Pak Karno. Sampeyan lekar malah enak kok. Panjang umur sehat waras, Allahumma. Saderengipun matur kalantur-lantur sama syukur kula panjenengan kaparingan panjang padang rembulan jembar kalangan kesehatan kesempatan serotan ambekan sak serotan regone larang rungokno wong gantang. Sampan delok kutha Magelang kae nek didelok njaba rumah sakit apik bangunan. Cet-cetan jajal medun mlebu jerone isine wong do sambat tangisan golek sak serotan ambekan opnam bayar oksigen larang sampeyan nyerot ambekan ping pirang-pirang kuwi utang ayo dibayar lakoni kewajiban syukur ning pangeran bareng-bareng ucapan alhamdulillah ya rabbil ya Allah kurang nopo nikmat ingkang kula panjenengan tampa kanthi linyawa ya Allah iso polah kerja dikeki tenaga maculi sawah ombo panen entuk duit arta kanggo bangun griya ngrabekno putra kaya ngono kenikmatan sing wis mbok tampa iki dina kathah menungso ingkang dosa milirwa lali syukur mring Gusti Maha Kawasa buktine kewajiban ora do ditindakno alesane ana ditenono nikmat dijikuk dipindah kekno negara desa liya sing teko musibah bencana kuwi nggo ngelikno nek awake dhewe iki menungso menus-menus sing kakean Masya Allah Isma Sita Malaikat Jibril niku lae nyindir nek kula jenengan gelem mikir kanthi dzikir. Lah wong mikir tanpa dzikir pirang-pirang sing do dadi ken. Masyaallah. Saiki niku akeh wong kentir kakan mikir tanpa dzikir sing sugih, stroke, sing kere, stres. Kira-kira milih ndi sampeyan yo? Sing sugih, stroke, sing kere, stres, milih pundi? Waras. Waras, milih waras, yai waras. Allahumma waras lahir batin tiwas sugih nek penyakiten damel nopo mobil anyar tes bokonge ngudunen 8 piye leng-leng gae sate rong trek ono ku iso wong sugih duwite akeh ora wani mangan darah tinggi mbeng mlinjo ki lho sakol kena-kena kutuk-kutuk karo wong sing dodol iso wong sugih duwite akeh ora wani mangan asam urat wong sugih duwite akeh arep tuku sembarang iso arep mangan ora kena mergo awake lara sing ora duwe waras wiris pengen sembarang mangan apa-apa kena ora apa-apa arep tuku duwite ora ya Allah Gusti sing sugih setruk sing kere stres astagfirullah niki monggo pelan-pelan Mula malaikat Jibril nyindir ngeten kok. Isma Sita. Kowe urip sak karepmu. Sak karepmu lehmu urip. Fa innaka mayyitun sumurupa sira bakale dadi mayit apa ora ngrungokno.
pirang-pirang masjid siaran sing disiarno iki jenenge wong liya. Ngelingono suwijining mangsa sing bakal disiarno jenenge kita. Nggih napa mboten? Nggih mboten? Kowe urip sakarepmu. Sakarepmu lek umurip. Bola-bali diundangno kiai. Kowe ya dugi mbok pentelengi ning blas ora ana sing mlebu ning ati. Rame pengunjunge, mludak wonge, muncrat idune kiyaine, lebar pengajian ya ora ana buktine. Wis wis bablas. Se pancet bae maksiate, masjid gedhe, musala sae, sing ngandhan banter suarane, kiwa tengene kok ya jedo bosok kupinge. Tong-tong-tong jari kurang seru, ana kentong malah mapan. Wong sing muni ya kowe dhewe. Wong kiai ku wajibane dakwah. Ana sing manut alhamdulillah, ora manut terserah. Wong tuwek panjenengan, pinter sampean. Upama kula kandhan-kandhan jenengan mboten gugu kula, kula nggih mboten serik. Dene besok nek digecek malaikat rasa-rasana. Sakarepmu leh murip, sakarepmu warunge teko saudara-saudara. Komplit tok piye jos tenan bangserku. Kene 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 pasukan. Ya Allah umbinan sak lagi sak nampane wis ndak ilmu. Iki kon lebar jam piro tek umbinan semene akeh. Barokah barokah do umroh kabeh ya Le. Alhamdulillah, Masya Allah. Pojok kono wedang jahe nggo tolak angin. Nek wis duwe dewi ora usah pengin. Mung beda bungkuse jerone padha wae. Ora percaya buka apa piye? Sisae wedang ngopo kuwi? Wedang ya Allah, susu. Lah iki sing marake ngejak mapan turu malah ngantuk aku yo nek ora susu. Waras-waras, amin Allahumma. Monggo pelan-pelan. Wa'mal ma'syita. Berbuatlah sekehendak kamu. Ngamalo sakarepmu lehmu ngamal. Fa'innaka matzion bi sumurupo. Besok ono pitakonan lanjratan hisapan. Nandur becik ngunduh ape. Nandur olo ingkono wahyuning sirno. Kaweruhono hakmu kuwi opo. Kewajibanmu kuwi opo. Ruwet rentenging dunyo. Jalaran menungso iki dino. Wis podo orang lakoni kewajibane ngurip iki dino. Ya Allah, terserah ngamalmu. Laisa ma'aka illa amaluka. Orang nana sing bisa barengi nang rika. Kejaban apa amal sing sampan tindakna nalika rika kesempatan gesang wonten ngarca pada. Rika ngamal api ana surga. Rika ngamal ala monggo kulaturi pinarak wonten neraka. Banda dunia sing sampan tumpuk-tumpuk sabendina. Izrail teka nyogok mundur sedina. Ora isa. Iya apa ora? Iya apa ora? Terserah lemu ngamal sakarepmu. Ya Allah. Wa akhbib mansita. Kowe tresnomu karo sapa? Sing mbok kumpuli sapa? Sakarepmu. Ning fa innaka yufarihu sumurupa. Wong sing mbok tresno bakal pisah marang sira. Kowe tresno karo sapa? Yayangmu. Wah, ya Allah, siang terbayang-bayang, malam terkenang-kenang, dipene bendira diambungi sayang-sayang. Masya Allah. Wong bojo sing di ya Allah sing dicintai le sumpah sehidup semati ditinggal mati golek ganti rungokno ti siti wong ono sing urung ditinggal mati digolekno ganti ngono ki ono kok Sri nggih napa mboten tresno ki mbok yo golek sing mbok tresnoni kumpul wong adol minyak iso melu mambu wangi.
Kumpul karo wong tukang uras WC melu mambu THI. Kumpule karo kiai sing diwaca kitab suci, maca selawat nabi, gandane wangi. Sok ketemu Kanjeng Nabi, kumpul karo para kiai munggah suwargi. Allahumma. Kumpul karo wong narkoba ekstasi, wong judi remi. Song yang whisky mbok senajan ora amek ora melu mung delok tok kok yai ndelalah kono grebek pak polisi katut kecrek mlebu bui ya apa ora Kang Pardi mbok anakmu ki dikandani ya Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Niki monggo kula panjenengan mukasabah awake dhewe-dhewe, bagus kaya ngene, ayu kaya ngono, besok di hotel-hotel singgah dikecek kok malaikat apa ora, awak pun kakang dosa, sembrono apa peka saben dina, numpuk-numpuk dosa, amal kula njenengan durung mesti ditampa, ora usah golek elek e wong. Rukun gawe santoso, serah gawe bubreng negara, iki Islam sesuk kafir ya iso, iki urung Islam sesuk mlebu Islam ya ana, nggih napa mboten? Mila ora usah adikan adikung adiguna, aja do rumangsa bisa, ning birusuwa rumangsa, amal kula panjenengan udu-dudu takeran. Ya Allah rungokno wong ganteng, kerukunan, perdamaian, pangkat rizki, jodho rabi, palastropati, ginaris Gusti. Nek iya masa ora, nek ora masa iya niku wis ana tulisan. Mbok apik-apikno mbok mbok angkat-angkat to, nek ora ana tulisane ya ora bakal melenggah praja, ora bakal dadi raja. Mbok idak-idak, mbok fitnah, mbok huwak, nek pancen ana tulisane dadi raja tetep dadi raja. Ora usah do gegeran, ora usah do tukaran. 5 tahun sekali demokrasi niku wis mesti, ayo nyambung seduluran, paijo, paijan, ora kerja, ora njak. Masuk Pak Eko. Sallallahu Muhammad. Ya Allah Gusti. Ora usah tukaran, ora usah paten-patenan. Mengko nek wayahe mati rak ya do mati dhewe. Tokno wong saiki mati surate ora ono. Apa disurati sik aku wis iso mati ora ono surate, coy. Kadang-kadang jalarane sepele. Ora masuk akal mati ketiban sawang kok mati sepiro abote. Esuk ijeng ngerokok ngombe sawala ngrombe kopi wae ngrokok samsu satsut satsut tanggane ana wong dandan omah ngorak ngarik omah dekne melu sambatan. Sambatan ngorak ngarik omah mung ketibanan sawang ning katutan blandar yo. Sing tiba sawange sik blandare katut la ilaha illallah ketekan pati kok. Monggo niki kula panjenengan nyambut gawe sak wareke, kumpul bojo sak jeblose, jagong sak lempoe, udud nganti ngobong lambe, salat kilo pira suwene. Kok werna-werna wae alesane, bondo namung titipan, pangkat namung sampiran, pira suwene dadi lurah, lurahe. Pira suwene dadi lurah, Pak Katok. Pak Kardinal piro suwene lurah lu nyun sewu 5 tahun 6 tahun 7 tahun gini apa betul nek rodok saya dicomot meneh dipilih lanjutkan 12 tahun 14 tahun peraturan anyar saiki iso calon ping telu nek cocok rakyatmu 21 tahun akhirnya yo tetep pensiun pangkat paling dhuwur almarhum. Lho nyun sewu Pak Lurah wong presiden wis iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso gak dadi, DPR iso lengser. Lah kok Pak Camat kae mau ning ngendi Pak Camat? Tentara dunia ini hanya sementara.